Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada siang hari ini kita diberi kesempatan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala bermajlis taklim, berkumpul dalam rangka bermajlis taklim. Yang mudah-mudahan dengan bermajlis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kehadiran kita di siang hari ini dimasukkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, di antaranya nikmat sehat dan waktu luang yang dikabarkan oleh Nabi Muhammad SAW bahwasanya banyak orang yang melupakan nikmat sehat dan waktu luang tersebut. Rasulullah SAW nate dawuh nikmatani maghbunun fi makatsirum minan nas asyatul baru. Ada dua nikmat yang dua nikmat tersebut banyak dilupakan oleh manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Kemarin kita masih membahas bab tentang khauf, yakni takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita harus hanya takut kepada Allah Subhanahu wa taala dalam artian takut yang bersifat peribadahan, yakni takut dengan ada rasa ketundukan, rasa kepatuhan kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun takut yang sifatnya basyariah, yakni kita takut misalkan ada harimau, kita takut ketika naik sepeda gak duwe SIM ana polisi, itu takut sifatnya basyariah dan itu tidak mengapa. Takut yang dilarang adalah takut yang ada sifat ketundukan, kepatuhan. Sehingga kita lihat banyak masyarakat termasuk kemarin ada kejadian termasuk di desa kula niku wonten tiyang ngadakno acara ruwatan. Ngruwat acara ruwatan. Lha iku nekakno wong sekitar wong 7. Ternyata ambenge yo 7, pitike 7 to. Munggur wong sitok nggawa pitik sitok mulai. Ruwatan iki. Ruwatan dan ternyata ada salah seorang di antara kerabat mereka mengunggah di medsos wong ngene wong awamin ceno yo adune yo dilurusno saithik-saithik ora kok terus disirik-sirikno moro-moro ngoten nggih. Nah, karena memang ruwatan itu sebenarnya kalau kita teliti, kalau kita mau melihat bahwa ruwatan itu adalah amalan-amalan yang ada unsur kesyirikan di dalamnya, ngruwat. Tapi mereka mengatakan itu sedekah, yakni tatfaul bala, sedekah tatfaul bala. Jadi ruwatan niku kanggo ngilangi apa Pak jenenge? Sial kanggo ngilangi sial ning nggone manusia nggih. Jadi ruwatan itu sebenarnya ajaran dari agama Hindu. Dari agama Hindu yang mereka mempunyai Tuhan yang tertinggi jenenge nek kula nate maos iku mungkin ada beberapa versi nggih. Apa yo yang menang ambek atau yang wisesa ning ngarane nggih. Yang wisesa atau yang menang nggih. Jadi mereka ruwatan itu sebenarnya ingin menyelamatkan diri dari dewa
Bathara Kala nek cara Jawa. Nggih, lha kula riyen kan nate teng Logong niku ketemu orang nggih kejawen ngoten niku cerita nggih, kena apa to ruwatan niku kok anu jarene apa iku nek diruwat nggih engko ora dipangan Bathara Kala. Bathara Kala iku ternyata ketika kula baca kula cari-cari nggih, Bathara Kala iku ning nggone terminologi agama Hindu ternyata dia itu dewa kejahatan. Dan Bathara Kala itu lahir dari dia iki anake jenenge bapake jenenge Batara Guru nggih. Nggih, jadi Batara Guru ini adalah bawahan dari Yang Wisesa yakni Tuhan Yang Maha Esa. Jadi Batara Guru dikei wewenang karo Yang Wisesa iki keyakinan Hindu. Makanya nek gak dilurusno mereka mengatakan iki sedekah tatal bala ngono terus. Ya jadi akhirnya Batara Guru iki dikei wewenang karo sapa? Yang Wisesa dikei wewenang dikongkon nyiptakno bumi ambek kayangan yakni surga nggih. Jadi sing nguasai surga, sing nguasai bumi sak isine iku jenenge Batara Guru. Lah Batara Guru ini di suatu ketika Batara Guru ini salah di dalam bersenggama, yakni berhubungan suami istri itu salah. Salah tempat, salah waktu sehingga lahir jenenge Bathara Kala nggih. Ngoten, ceritane ini ngoten, mungkin Pak Harsito lebih paham. Kula nate baca sepintas seperti itu. Jadilah Bathara Kala dan Bathara Kala ini akan apa itu menghinggapi, mengganggu nggih orang-orang yang nanti misalkan baik dia perbuatan atau karena kelahiran ya. Di antarane mulane wong Jawa wong nek pengen gak sial mergo anak untang-anting nggih di antarane iku bakal dipangan Bathara Kala nek gak diruwat. Niki ngoten. Dadi ruwatane bukan sedekah tatfaul bala, bukan. Iku amalane wong Hindu. Ruwatane piye? Ben kolone ilang. Gak mesti iku. Siale ilang. Mesti iku di waktu apa ngono? Ya biasane nek ape dadi nganten ngono diruwat nih. Ape sunat diruwat nih. Jadi ruwatan ini ternyata amalane Dewa Wisnu nggih. Dewa Wisnu nyamar dadi dalang ngruwat wong sing anak untang-anting dan lain sebagainya wong sing kira-kira ndak dipangan Bathara Kala sehingga ketika wis diruwat karo Dewa Wisnu dhek slamet ora kalah karo Bathara Kala kan ngoten nggih. Dadi mbah sapa dalange. Dadi nggih mulane nek sing isih kejawen banget ruwatan nekakno dalang. Nggih, nek ruwatan nekakno dalang. Ya, jadi ini sebenarnya acara-acara kesyirikan mengamalkan amalan agama orang lain meskipun tidak disertai keyakinan. Maka ketika disertai keyakinan ya yakin wedi mbek Bathara Kala terusan mbelehno pitik ngadakno napa mau ruwatan nek dhek wedi mbek Bathara Kala dhek dadi musyrik. Bahkan sirik akbar nek wedi Bathara Kala yakni wedi dewane wong Hindu maka dia bisa syirik akbar. Namun masyarakat sekarang nek tak takoki ora paham. Wis pokoke anut-anut wong biyen. Lah nek anut-anut utawa kiyaine biasane gak anut-anut kiyaine iki niati wae sedekah. Lah nek atine iku gak perkara tunduk ning nggone Bathara Kala, tapi amalane isih sesuai amalan ruwatan, maka masuk kategori napa tasyabuh ning nggone agama Hindu. Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Ya, jadi tasyabuh atau masuk kategori perantara menuju kesyirikan, perantara menuju syirik akbar. Maka ya, ruwatan orang-orang sekarang yang sudah tidak disertai keyakinan, maka untuk mencapai yang namanya syirik akbar disertai dengan keyakinan. Ketika tidak disertai keyakinan maka jatuhnya ke syirik asghar atau kufur cilik. Jadi tetap dosa gede. Tetap dosa gede, tetap dosa gede. Syirik asghar itu termasuk apa? Gede-gedene dosa gede pisan syirik asghar niku. Ya, tapi nek sing paling gede syirik akbar. Jadi orang-orang sing ruwatan sekarang mayoritas nggih sing ora mendalami tenan, yakni dia gak ngerti Bathara Kala dan lain sebagainya, ora wedi Bathara Kala dan sebagainya, pokoke dhek niku anak wong gebiyen ben slamet wong jan sedekah ki tatul balak misale ngono, maka dia masuk kategori tasyabuh ning gone agama Hindu, masuke ning gone syirik asghar utawa kufur cilik, tetap berdosa. Oh kok disiasati tok wae. Alone memang diberhentikan. Ini diberhentikan ra sida oleh iwak
Sambeng gak oleh situ amplop. Iku amplope lumayan. Amplope lumayan. Maka kalau dia niatnya sedekah tapi dia melakukan ritual ruatan, maka tasabuh. Orang sedekah itu akan mendapat pertolongan. Lagi. Jika dia sedekah tapi nek mobil, nggih. Sedekah biasa umum nggih. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa. Nggih. Sing penting carane niku gak menyerupai ajaran agama khusus nggih. Khususiyah agama orang lain. Nggih. Nggih. Mboten napa-napa nggih. Lah nek sisteme isih mencontoh meskipun dia niatane sedekah tapi mencontoh sistem ruwatan. Berarti dekne isih ning kono isih tasabuh ning gone ruwatan. Beda nek sedekah biasa beda sampean gawe. Bukan. Nah, nek nadar atau memang dia bersyukur dalam rangka misalnya beli mobil sekali tempo langsung bersyukur. Atau baru sakit langsung karena sembuh dia bersyukur. Nah, sing penting uga apa iku niru tata carane agama orang lain. Nggih. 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 Perubahan sekarang. Nggih. Wayang kulit itu mahal. Di Bojonegoro itu ada namanya patungan ruwat itu. Nggih. Nanggo wayang kulit, tapi disohong pirang-pirang sehingga dan itu menjadi apa ya? Kayak budaya malah. Dialihkan kepada tulis dan sebagainya. Itu satu. Yang kedua, kalau tidak mampu lagi, kiai yang terdepan, dia bisa mengontrol ya itu dia jadi orang dalam karena itu diambil alih oleh kiai orang kebanyakan yang tengah-tengah untuk pemahaman dia lebih yakin malah kiai untuk mengontrol segera dibayari ke arah itu banyak kulit ya iya ya itu tadi masuknya tetap tasabuh nggih. Kalau dimasukkan ke sedekah ya sedekah biasa saja umum saja nggih, enggak usah pakai acara-acara tertentu yakni sistemnya ruwatan. Mereka meskipun mendatangkan kiai mereka tetap mengatakan itu ruwatan dan keyakinan mereka juga ruwatan, bukan sedekah tsalbalan. Sedekah tsalbalan enggak usah ngenteni apa jenengan dan sebagainya. Tiap hari dia sedekah bisa kapan saja kapanpun dia punya sedekah. Jadi tetap ketika masih dikatakan ruwatan maka itu masih tasabuh ning gone agama orang lain seperti itu. Tapi niatnya karena dia mungkin kalau enggak sedekah dulu enggak melakukan sedekah dia masuk juga malah gambarannya tapi kita tahu ya sedekah Nan? Orang roh sampean. Ngeten. Jadi sing diruwat iku nek kula maos niku nggih, anak untang-anting yaiku anak tunggal wedok. Anak tunggal wedok nek gak diruwat dheke kena balak. Nggih. Dipangan Bathara Kala. Nggih. Untang-anting nggih. Terusan apa iku ngoten ya, untang-anting. Anak tunggal laki-laki terus unting-unting anak tunggal perempuan. Ya kan ngoten. Kabeh diruwat, uger-uger lawang. Dua orang anak laki-laki. Dia anak lanang loro ya diruwat. Kembang sepasang anak wedok loro ya diruwat nggih. Apa wae gedana gedini nggih. Dua orang anak laki-laki dan perempuan.
Tuh gedene-gedana 2 anak perempuan laki-laki. Nah, akeh macam-macam iku kabeh akhirnya kabeh diruwat. Ya. Diruwat. Jadi ini iku termasuk apa? Tanda-tanda balak mungkin dekne ya harus diruwat. Jadi mereka itu sebenarnya keyakinannya awalnya keyakinan terhadap dewa-dewa nggih. Jadi dewa-dewa dan mengikuti amalannya Dewa Wisnu nggih. Dan yang terakhir Ustaz, pangani dalam, aku ngerti kok. Napa? Pangani dalam. Dia urusan hidup-hidupan itu supaya tanggapannya Dalane ben oleh. Yo gak pangane dalang tok, ya aku mau kiai-kiai sing ning desa ya iya padha wae kan. Ini dewa Brahma, Dewa Wisnu, Dewa Siwa nggih. Dan lain sebagainya nggih. Jadi mereka yakin terhadap dewa-dewa. Intinya nggih sing pengen kula sampaikan nggih terutama kepada orang-orang nanti yang di medsos itu bahwa apa itu jenenge mau ruwatan itu adalah ajaran agama Hindu. Sehingga meskipun wis diislamikan maka menjadinya bukan syirik akbar tapi nanti menjadinya tasyabuh ning gone agama Hindu. Ngoten nggih. Bon. Sekarang hadis nomor 407 nggih. Iku termasuk dia takut nggih, takut kepada dewa dewi nggih. Jadi gak takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Nek takut dengan Allah sudah tahu balak kapan saja. Di mana saja nggih. Wa Nabi Barzah hiroin kelawan ro tumazayyin mengkon uliza Barzah Natlata bin Ubaid al-Aslami radhiyallahu anhu qala ngendika sinten Abu Barzah. Qala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La tazulangi ora gingsir-gingsir utawa ora bergerak apa kodama abdin nggih lamaan lorone seorang hamba hatta yus'ala sehingga den takoni sapa hamba mau an umrihi saking umure hamba fima ing dalam apa afnahu ngentekake sapa hamba abet mau ing umur. Jadi tidak bisa melangkah, tidak bergerak nggih. Dua kakinya seorang hamba besok di hari kiamat sebelum ditanya, yakni sebelum dihisab nggih, ditanya untuk apa umurnya dihabiskan nggih. Jadi kabeh somben dihisab nggih. Termasuk wingi niku kita berbuat misalnya wudu berlebihan aire, mandi berlebihan aire itu pun dihisab nggih. Makan berlebihan dan lain sebagainya semuanya dihisab nggih. Wa an ilmihi lan saking ilmune abet. Bima yang dalam apa fa'ala gawe sahabat fihi yang dalam ilmune juga dihisab yakni ilmune memang diamalno napa mboten nggih diulangno napa mboten yakni apa nek dekne wis wajib ngulang misale ditakoki wong ya kudu dijawab nek dhek duwe ilmune gak oleh menyembunyikan ilmu akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala ambek diamalno mulane ulama-ulama biyen bola-bali kandhane angger oleh ilmu anyar langsung nanggake diamalno asal dia mampu ngamalno. Langsung diamalno. Nanti sehingga dia nanti terbebas nggih. Sehingga ketika ditanya sudah pernah mengamalkan minimal nggih. Adapun istiqomah nanti memilih amalan-amalan yang sekiranya kita bisa istiqomah. Wa an malihi lan saking bondone abet min aina saking endi nggih? Iktasaba nggih. Golek sapa abet hu ing bondo. Oleh golek bondo kondi ku dihisab kabeh nggih. Bondo korupsi misale itu kaya mang bahas masa pemimpinnya korupsi nandakno rakyate secara umum ya korupsi. Mulane ana pemimpin korupsi iki rakyate berbenah diri. Wa fi malan ing dalem apa nggih? Anfaqa nggih. Nginfakno sapa abet hu ing bondo diinfakno nendi nggih. Digawe apa nggih? Oleh golek nendi digawe apa iku bondo juga dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala dan ini sudah kita ketahui secara umum nggih dan masyarakat Islam pasti sudah mengetahui secara umum masalah ini nggih.
Wa an jismi lan saking jasate abet fima ing dalem apa abelahu nggih ngrusakake sapa abet ing jasate mau. Dadi jasate dienggo apa wae sampai sak rusake niku wau nggih. Rawahu Tirmidzi wa qala hadisun hasanun shahihun. Semuanya akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita ingat hisab, pasti kita takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Mulane orang-orang sing rasa takutnya lebih tinggi daripada rasa rojae nanti di kehidupan dunia ini dia akan kaku nggih. Mengko saking wedine ning Allah Subhanahu wa taala. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah qala nggih. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ngendika sinten Abu Hurairah. Qara'a maca sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maca ing ayat yaumaidin tuhadditsu akhbaraha. Yani surat Al-Zalzalah. Yaumaidin dalam dinane gonjang-ganjing bumi nggih. Tuhadditsu cerita utawa ngomongi sapa bumi abaroha ing kabar atau ceritane bumi. Jadi ketika bumi gonjang-ganjing maka bumi mengeluarkan nggih segala macam isinya itu bumi bercerita nggih nanti. Tsumma qala mongko matur sinten Nabi atadruna apa ta weruh sira ma ing apa ta utahe perkara nggih iku ahbaru paring habar yakni cerita sapa bumi. Jadi atadruna apa ta weruh sira nggih. Ma apa ma ing utawi sesuatu iku ahbaru nggih ngabarake ha ing bumi apa sing dikabarno bumi ngoten. Qalu matur para sahabat, Allahu wa Rasul alam ya. Allah lan utusane sing ngerti nggih. Allah ta Allah wa Rasul lan utusane Allah iku alam luwih ngerti. Kala matur Nabi, fa inna abaruha mongko sak temene kabare bumi diarteni apa to Pak? Nun? Bisa mengabarkan. Ngoten nggih. Iku antas hada yen to nekseni apa bumi mau ala kuli abdi ning atase saben hamba au amatin utawa amat yakni hamba perempuan nggih bima kelan sesuatu amila kang ngamal sapa abet ala doria ing atase gegere bumi takulu matur sapa bumi. Jadi bumi ku apa menghabarkan nggih sesuatu yang dikerjakan seorang hamba baik laki-laki maupun perempuan nggih tentang yang dikerjakan di atas bumi. Mulane nek sampai orang ngrisekne ndur bumi wae rekamane ora ilang. Saksi. Ya, dadi saksi dene. Mulane ning gone hadis dikon memperbanyak saksi tempat sujud niku mulane akeh-akeh wong bar salat ning kene ngalih ning kene tunggale ngono termasuk di antarane memperbanyak saksi. Takulu ngucap sinten bumi. Amilta gawe sira kada ing mengkene wa kada lan ing mengkene fi yaumi kada ing dalem dina iki wa kada lan dina iki. Badi mengko utawi iki ceritane bumi, kabare bumi iku abaruha nggih, kabare bumi. Jadi bumi nyeritakno kejadian sampeyan kula sami niki napa berbuat sesuatu di atas bumi diceritakno kabeh karo bumi. Rawu Tirmidzi wa qala hadisun hasanun. Diceritakno dadi menjadi saksi nggih bumi itu. Gak bumi tok, semua benda itu sebenarnya besok menjadi saksi yang sekitar kita itu nggih semuanya nggih. Menjadi saksi termasuk sepeda motor penggo berbuat maksiat itu juga menjadi saksi, penggo ibadah juga menjadi saksi nggih. Wes ngalahno CCTV Pak. Semuanya nanti bersaksi di depan Allah Subhanahu wa taala. Kita enggak akan bisa mengelak. Ben wedi ngono, ben wedi kita. Wa Nabi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala ngendika sinten Abu Sa'id al-Khudri. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaifa hale kaya apa anamu nggih enak-enakan sapa ingsun nabi nggih wa saibul qarni hale utawi malaikat kang duweni al-qarni sungu yakni nek wong biyen dimaknani semprong sungu qarni sungu yakni apa iku jenenge iku trompet nggih dadi trompete iki ya kaya sungu ngono kan ya kan nah maksudnya trompet iki ya mulane disebut sungu bentuke ngono bentuk sungu memang. Mulane ning kono diarani Sahibul Qarn. Sinten malaikat Sahibul Qarn?
malaikat Israfil nggih. Nggih. Malaikat Israfil nggih. Namun penamaan malaikat Israfil iku ana hadise dhaif nggih. Penamaan malaikat Israfil hadise dhaif. Dadi wa sahibul qarni ning gone hadis sing sahih sahibul qarn ambean sahibus sur. Sahibus sur yakni pemilik sangkakala trompet nggih. Mbek pemilik apa? Pemilik tanduk nggih, ambek pemilik sangkakala, sahibus sur. Nah, sedangkan apa itu malaikat Israfil itu ning gone riwayat liyane iku dia bertugas mengurus dan membantu nggih. Apa itu pasukan kaum muslimin ketika di medan jihad. Di antara tugasnya uga nyebul trompet tok. Nggih. Wallahu taala alam ngene niku. Carane piye wong dekne wis mulai saiki wis ngemut trompet kok. Tapi ning riwayat hadis yang sahih beliau Israfil itu bertugas mengurus dan membantu pasukan kaum muslimin ketika di medan jihad. Lah, penamaan Israfil itu tidak ada di hadis sahih sebagai peniup trompet, namun disepakati oleh para ulama, dalile ijma'. Jadi ijma' para ulama nggih sepakat bahwa nama peniup trompet itu Israfil. Tapi dasarnya bukan hadis-hadis dhaif. Sebagaimana dasar niku lho, dasar dulu kita belajar thaharah, dasar air itu menjadi najis ketika berubah bau, warna dan rasanya itu hadisnya dhaif. Namun menjadi kesepakatan ulama, sehingga kesepakatan ulama ijma' inilah dalilnya. Sebagaimana Israfil ini juga dalilnya ijma'. Ijma' para ulama. Mulane kadang-kadang kita itu nek urung roh penelusuran sampai pol, ketika ono hadis dhaif itu jangan langsung tidak boleh dipakai. Engko jangan-jangan ada penguat yang lain atau ada ijma' ulama yang mengatakan itu. Sehingga ojo langsung diloroi kan ngoten. Kados ngoten niku. Kan ono sing model iku hadise gak sahih. Apa iku malaikat Israfil iku jenenge gak malaikat Israfil, jenenge sahibul qarn, sahibus sur. Nah, tapi ternyata ada ijma ulama dari mulai zaman apa salaf sampai sekarang ya. Gak ono ulama sing mengingkari bahwa nama peniup sangkakala itu adalah Israfil. Nggih. Napa? Nggih. Nggih, enggak boleh. Enggak boleh dipakai, maka iki nggih, dasare untuk masalah ini karena ini gaib yakni malaikat Israfil, maka dasare ijma' para ulama. Karena la tajtami ummati ala dolalatin nggih. Karena la tajtami ummati ala dolalatin, umatku tidak akan bersepakat pada kesesatan. Sehingga kesepakatan para ulama ini menguatkan hadis dhaif tersebut bahwa namanya Israfil kan ngoten. Ya otomatis wae Allah gawe wong moro-moro sepakat padahal hadis dhaif. Kan ngoten niku menunjukkan penjagaane Allah ning gone syariat ngono. Seandainya gak sepakat ya ora sida kan. Ya sih, gak sida. Wallahu alam mang Allah ngono. Nek ngatur nggih. Iku menunjukkan apa bahwa ijma' itu menjadi dalil. Mengko ning hadis-hadis ijma' menjadi dalil. Termasuk la tajtami ummati ala dolalatin, gak ngarah ummate Nabi Muhammad itu bersepakat di dalam kesesatan itu enggak mungkin kan ngoten. Kesepakatan ulama-ulama yang berjadid. Nggih. Kumpul-kumpul ulama. Nggih, dan ulama secara umum secara akademik memang ulama ya. Jadi bagaimana aku terus Nabi iso enak-enakan nggih, padahal nggih malaikat sing duweni trompet iku qadil taqama teman-teman ngemut sapa sahibul qarn al-qarna ing qarn ing apa memang ing sangkakala nggih. Jadi malaikat peniup sangkakala wis ngemut sangkakala nggih. Wastama'alan ngrungokno nggih, ngrungokake sapa malaikat al-idna ing izin, wis dhek nginjen-nginjen wis ngrungokno tenanan atas izin Allah. Mata ing dalam kapan yu'maru den perintah sapa malaikat bin nahwi kelawan nyebul
Fayangfu mongko nyebul sapa malaikat. Ketika diperintah karek nyebul ora usah nyekel neh wis dipasang. Perintah kareknya nyebul. Disebul dunia langsung hancur nggih. Lah yo, tiupan pertama kan dunia hancur nggih. Tiupan kedua nggih. Maka dihidupkan kembali. Ada 2 tiupan nggih. Nggih, namun memang ada perselisihan ya, ada yang berpendapat ada 3 tiupan. Namun yang paling sahih ada 2 tiupan ya. Bukan mematikan, huru-hara ya. Terus mematikan ya. Menakut-nakuti pertama, orang takut, terus baru kuwi ditiup lagi, dihancurkan, ditiup lagi dibangkitkan. Itu yang pendapat yang 3 ya. Yakni menakut-nakuti dulu ya. Namun yang paling sahih 2 saja nggih, yakni tiupan pertama dunia dihancurkan, tiupan kedua dibangkitkan. Fa kana dzalika nggih. Mongko kaya kono sak temene mengkono-mengkono critane nabi niki mau iku sakula nggih. Abot apa dzalik alas ashabi Rasulullah mengatai sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabat merasa berat hidupe ketika mendengar bahwasanya trompete apa iku sangkakalane malaikat Israfil wis dimut niku. Faqala mongko matur Nabi lahu maring para sahabat kulu. Oleh cerita ngono tok langsung sesek sahabat iku langsung susah. Nek kita kan gak. Iya imane mari kalah adoh ngoten lho. Mbuh pirang persen timbang imane sahabat. Tenan kalah adoh. Ya kalah adoh kita iku. Karo dene sing ngucap juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin monggo kita sing ngucap langsung Rasulullah mungkin juga seperti itu. Karena orang yang berbicara itu beda nggih. Sing ngomong sapa iku beda nggih. Jadi beda ustadz sing ngomong pun nanti responnya beda atau keadaan keimanan sing ngomong iku lagi ngambang mbek lagi dalam pun penerimaannya nanti beda kan ngoten. Nek Rasulullah gak mungkin iman ngambang kan masalahnya. Nggak mungkin kan. Jadi yo benar-benar dari hati ke hati mancep para sahabat merasa berat nih. Kemudian Rasulullah SAW bersabda, "Qulu nggih ngucap sapa sahabat hasbunallahu wa ni'mal wakil." Nggih, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Jadi ketika kita itu sudah merasa berat ya menghadapi kehidupan, menghadapi apa itu memikirkan akhirat, memikirkan kiamat, memikirkan nasib kita ketika kita berat, maka kita disuruh mengucapkan oleh Rasulullah hasbunallah wa ni'mal wakil. Hasbuna utawi kang nyukupi, hasbuna utawi nyukupi kita iku Allah wa ni'mal wakilan iku sak bagus-baguse zat kang den pasrahi. Jadi Allah kita pasrahkan ya, karena yang apa itu mencukupi kita Allah, maka semuanya kita pasrahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang terjadi nanti ketika hari kebangkitan kita pasrahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah ketika hati kita pasrah, hati kita lapang, insyaallah dibuat mudah oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-qarnu utai al-qarn. Wa ya al-qarn iku as-suru trompet. Alladzi kang kala kang ngendika sinten Allah Subhanahu wa taala wa nufikha fis-sur. Ya wa nufikha fis-sur dan jebul apa fis-sur ing dalem sangkakala. Kada iku kaya mengkene nggih. Fasara nafsirake hu ing sangkakala sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Rasulullah ing dalam koren mau koren niku ditafsiri sangkakala yakni trompet. Mulane trompet iki bentuke trompet drum band bareng bentuke kaya sungu. Ya, memang trompet itu identiknya seperti itu kan ngoten. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaya tunggale malaikat apa sing pencatat amal iku? Raqib atid itu sebenarnya itu sifat nggih. Sifat raqib atid yakni yang mengawasi niku nggih. Sikap raqib atid. Jadi ya raqib itu penjaga pengawas nggih. Atid itu apa itu selalu siaga untuk menyaksikan nggih. Jadi itu sebenarnya sifat tapi oleh para ulama dijadikan sebagai nama. Yo bisa saja.
meskipun itu sifat nggih, bukan nama secara khusus, bagaimana sifat itu bisa menjadi nama nggih. Sebagaimana sifat-sifat Allah juga menjadi nama, Ar-Rahman, Ar-Rahim, kan sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Kita gak boleh mengingkari penamaan-penamaan seperti itu nggih. Karena sifat itu juga termasuk nama nggih. Wong kadang duwe jeneng khusus, yo duwe jeneng dijenengno wong sifate nggih. Nah, kan ngono tunggale Abu Bakar, As-Siddiq, seperti itu kan? Ya apa? Bisa nggih. Jadi malaikat penjaga nggih, malaikat pengawas nggih, maka itu juga dibenarkan sebenarnya nggih. Meskipun gak ada dalil hadis sahih bahwa namanya Raqib, namanya Atid. Gak ono memang ngono. Maka Raqib Abu Jahal juga sifat. Saking bodoh. Nggih. Nggih, malaikat pencatat amal nggih. Mulane ning gone ayat ma yalfidu min qaulin illa ladaihi raqibun wa atid. Nggih. Jadi semua yang kita ucapkan itu maka akan ada di sisi kita itu malaikat raqib atid, yakni malaikat yang mengawasi dan menjaga nggih. Yang menyaksikan, yakni menulis. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manuta sapa nang iku khofa lamun wedi soman adlaja mongko budalan esuk sapa man. Budalan luwih awal ngoten nggih. Adlaja budalan luwih awal sapa man. Ora trimo esuk awal bengi. Lumaku bengi maksude iki. Dadi manuta sapa iku khofa lamun wedi sapa man. Iki nandakno wong sing wedi ning gone Allah, kudune ya ngono nek ape budal ibadah cepet-cepet. Manutai sama nawangku khafalaun di sopeman adlaja mongko budalan luweh awal sopeman, yakni ning awal malam. Wa manutai sama nawangku adlaja lamun wedi sopeman wa manutai sama nawangku adlaja lamun budalan awal sopeman balago mongko nyampe sopeman al manzila ing panggunan. Ala ilingo inna silatallahi satemene dagangane Allah iku waliyatun larang. Ala ilingo inna silatallahi satemene dagang Allah iku al jannatu surga. Jadi dagangane Allah iku surga, dagangane larang. Oga asline oga kena gimi-gimi asline. Kita harus serius nggih. Serius yakni apa mau? Nek cara ape berangkat, cara ape lunga ngono gak trimo isuk-isukan, tapi bengi wis nglonglone budal. Nek wong saiki kan nek berangkat lunga isuk-isukan, mungkin tangi isuk budal. Ndak, nek ning kene istilahnya apa malahan? Bengi nggih. Wa adlaja utawi lafat adlaja bi iskanid dalik lan den sukun dale wa mana utawi manane iku sara lumaku sepaman min awalil laili saking kawitane wengi. Ya, mlaku kaitane wengi. Wong nek apa iku nek wedi ning gone Allah kudu mlaku, nek wedi gak sampai tujuan maksudnya, gak sampai surga, wedi gak sampai surga kudu ngloloni. Ya, ini mlakune luwih bengi dhisik. Cara lungane nek wedi gak tok tujuan, bengi-bengi wis ngloloni. Wal muradu ta kang dikape iku atasmiru cepet-cepet fit taati ing dalem taat marang Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya nek taati sing cepet-cepet, nang cepet-cepet taat ning gone Allah Subhanahu wa taala. Dadi wong nek wedi iku cepet-cepet taat ning gone Allah Subhanahu wa taala. Uga santai-santai. Wa Aisyah radhiyallahu anha qalat sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul yusyaru den kumpulake sapa annasu menungso yaumal kiamat ing dalem dina kiamat khufatan hale dalam keadaan drama uratan hale tur hale dalam keadaan udo gurlan tur urung den sunat. Jadi sampeyan udo ya dikumpulno sampeyan dina kiamat iku udo gak sandalan rong disunat. Kultu matur sinten ingsun yakni Aisyah, ya Rasulullah wa Rasulullah. Arijalu ta apa ta utahe wong lanang wani salon wadon. Jami'an hale sekabehane iku yang nduru ningali. Sapa badum sebagian wong lanang marang wedon, sebagian wong wedon marang wong lanang. Ila ba'din maring sebagian liyane. Kala matur sinten Nabi ya Aisyah wa Aisyah. Al amru utahe perkara iku asyad luwih banget min ayyuhim mahum. Timimbang karo yen to nggih. Saling memperhatikan nggih, sebagian dari mereka kepada sebagian yang lain. Dalika yang mengkono-mengkono ningali nggih. Jadi apa iku saking gentinge wis gak sempat ngono iku. Lagi ana tsunami wong wis
gak peduli ana ning videone iya apa sadus ya. Nah, wis langsung mlayu. Iku lagi tsunami ning dunya ngono ae. Wis wedi, wis gak peduli ngono. Wis gak peduli larang golek klambi wis ora peduli. Nah iki kiamat ya ngono. Wis gak peduli. Saking wedine nggih. Wah nek saking wedine wis kelali kabehane. Wis gak kepikir nggih. Wa fira itu landiran berarti al amru utai perkara nggih. Iku perkarane dina kiamat nggih. Iku aham mulih penting min ayang duro tinimbang karo ningali sobadum sebagiane wong ila badin maring sebagian liyane muttafaqun alaih. Gak mungkin nggih. Gak mungkin mikir ndelomor wis gak iso wis. Gak tok utek pisan, wis darurat nggih. Gurlan utai lafat gurlan bidomil ini al mujamati ghairu mahtunin tegese urung den sunat kan ngatani. Jadi termasuk iki hadis-hadis yang kita disuruh agar kita takut kepada Allah Subhanahu wa taala ya. Nah, sehingga Imam An-Nawawi setelah mendatangkan ini kemudian mendatangkan bab berikutnya yakni bab roja ya. Sehingga kita berharap ya, rahmat Allah Subhanahu wa taala. Mergo nek sampean wedi tok engko sumpek. Ngene wedi tok sumpek. Tapi nek enek roja gak dadi sumpek nggih. Nek wedi tok sampean kok iso kaya wong Khawarij nggih. Wong dosa besar wae didarani kafir, keluar dari Islam saking wedine nggih. Ngantek uteke buntu gak iso memahami. Nah, babur rojak sekarang ya. Babur rojak bab menceritakan tentang rojak yakni arep-arep rahmati Allah Subhanahu wa taala nggih. Jadi rojak itu ngarep-ngarep pengapurane Allah, ngarep-ngarep rahmati Allah, tapi dengan cara berbuat amal soleh. Nggih, mergo nek gak ana amal soleh uga diarani rojak. Diarani mok kok angen-angen tok. Jadi nek dene arep-arep rahmati Allah, arep-arep ampunane Allah harus ada amal yang diperbuat, amal soleh. Nek gak ora diarani rojak. Salat ra gelem, poso ra gelem, sedekah ora gelem, urip mok mangan turu merga tapi arep-arep mlebu swarga iku jenenge tamani nek cara ning basanane. Angan-angan nggih. Angan-angan. Oh gak roja. Nek wong Islam gak di samping takut juga roja, bukan angan-angan, bukan tamani. Tamani itu mengangankan sesuatu yang sulit atau bahkan mustahil dicapai. Maka bodhe angan-angan surga tapi gak gelem amal blas. Jadi itu termasuk tamani, sesuatu yang sulit dicapai. Sesuatu yang apa itu sulit atau bahkan mustahil untuk dicapai itu jenenge tamani. Tunggale angan-angan seandainya masa muda kembali lagi ya. Kan gak mungkin. Iki jenenge angan-angan nggih. Mulane wong nek gak ndek amal blas kok dheke angan-angan mlebu surga, maka iku jenenge tamane. Kaya dene wong angan-angan seandainya apa masa muda kembali lagi wis ra iso jenggote putih malah tambah putih wae. Isone malah abang ngono. Dan gak iso kembali nggih. Qala Allah taala kala ngendika sinten Allah Subhanahu wa taala nggih. Kul ngucap sira Muhammad ya ibadi he hamba ingsun. Kul ngucap sira ya ibadi he hamba ingsun alladzina iku wong akeh. Asrafu kang lewati wates sapa alladzina ala anfusi mengatasi awak dhewe alladzina. La taqnatu ojo megot sapa sira kabeh min rahmatillah sanging rahmati Allah Subhanahu wa taala. Innallaha satamna Allah iku yaghfiru nyepura sinten ad-dzunuba ing dosa jami'an hale sekabehane. Jadi Allah nyepura kabeh dosa, ojo berputus asa meskipun berbuat syirik akbar. Nggih. Meskipun berbuat syirik akbar, ojo berputus asa dari rahmat Allah nggih. Karena Allah iku ngepura dosa sekabehane asal mau bertobat nih. Asal mau bertobat.
Inna usatuna iku huwa ya Allah, inna usatuna huwa ya Allah iku al-ghafuru dat kang akeh ngapura rahim turun dat kang maha welas asih nggih. Dadi sing maha penyayang, Allah maha penyayang, Allah maha pengampun. Ora usah kuwatir sampai kon nyampekno nggih. Nabi Muhammad kon nyampekno ning hamba-hambane Allah, bahasanya Allah mengatakan janganlah kalian berputus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala nggih. La tayasu mir rahmatillah. Jadi gak boleh kita berputus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Justru Allah iku ning kene Maha Pengampun, gak pengampun tok, Rahim. Distai Rahim. Maksudnya piye distai Rahim? Penyayang. Gak sayang-sayange piye? Ning gone surat Toha nggih. Ning gone surat Al-Furqan iku disebutno iku orang-orang yang berbuat kesyirikan dan orang-orang yang berbuat dosa besar itu diancam neraka. Ini surat Al-Furqan diancam neraka dan diancam orang-orang yang berbuat kesyirikan akbar diancam neraka kekal di dalamnya nih. Tapi dilanjutno ayatnya ku illa man taba, kecuali orang yang bertobat. Dia berbuat dosa besar terus bertobat. Wa amana dan beriman, yakni wong-wong sing musyrik terus beriman kepada Allah nggih. Wa amila amalan sholihan, nek wis ngono wis tobat wis beriman terus beramal amal soleh. Faulaika yubaddilullahu sayyiatihim, maka orang-orang itu oleh Allah diganti keburukan mereka hasanatin, diganti kebaikan. Jadi orang mau di sepuro dosane tok, Pak. Dosa-dosane yang akeh mau misalnya dosane sak gunung rong gunung diubah dari amal kebaikan. Mulane wong-wong sing wis bertobat dari amal-amal buruk, iku amal kebaikannya malah akeh. Yaiku apa amal buruk emang dirubah karo Allah diijoli jadi amal baik. Mulane enek sing takok amal-amale wong kafir sing apik iku, misale sedekah. Wong kafir kan ono kan, sedekah kan gak ketompo. Apa membantu tsunami, nggih enten ta? Wong kafir bantu tsunami, kadang wong kafir membantu masjid, bantu madrasah misale. Iki piye ditampa enggak karo Allah? Jika nanti dia masuk Islam, amalan ini diterima oleh Allah, dilipat gandakan. Sebagaimana amalannya orang Islam. Kenapa? Jangankan amalan solehnya dia, amalan buruknya dia itu dijadikan baik oleh Allah Subhanahu wa taala ning gone ayat surat Al-Furqan ayat 80 niku. 80 atau 70 niku. Non? Nggih, sifat rahime Allah, sayange Allah. Uga terima diampuni dosane tok. Bahkan dosane iku mau karo Allah, faulaika yubaddilullahu sayyiatihim. Allah mengubah nggih keburukane mau hasanatin diganti uga berubah mengganti nggih kebaikan keburukannya diganti kebaikan. Diganti karo Allah Subhanahu wa taala. Jadi mulane wong nek lagi tobat kok terusan meninggal iku jatahe surga. Tapi nek wis bar bertobat terus berjalan meneh, malah ngladrah neh iku lain meneh kok. Malah ngladrah neh utawa malah murtad neh utawa malah musyrik neh iku lain meneh. Muga perjalanan hidup itu masih panjang ngono. Nek bar tobat terus meninggal wis iku luar biasa iku. Nggih. Bar tobat meninggal luar biasa. Tapi bar bertobat terus berjalan neh biasane iso nggak istiqomah di dalam tobatnya tersebut ngoten. Diganti amalan baik. Duh, mergo Maha Rahime Allah. Maha Rahime Allah. Dadi Rahim iku Maha Rahim, nek Maha Pengampun diampuni dosane, Maha Rahim didadekno dosane mau diganti amal baik. Mulane ning gone hadis-hadis itu ketika orang datang kepada Allah membawa segunung dosa, Allah juga membawa segunung ampunan. Gitu. Saking rahimnya Allah Subhanahu wa taala ya. Nan? Nggih. Wa qala ta'ala lan ngendika sinten Allah taala wa hal nujazi illal kafur. Wahal nujazilan apa to nggih? Wahal nujazilan tidaklah kami beri balasan. Dan tidaklah kami beri balasan. Ya nujazi balasan-balasan ning kene dimaksud berupa adab nggih. Sapa illal kafur kejaba wong-wong sing akeh kufure. Dadi wong nek akeh kufure maka akan mendapatkan adab dari Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek wong kufur nggih, kan kufur nikmat bareng tunggale kufur nikmat iku nek
Sithik-sithik unae memang wong kufur nikmat iku kabeh wong iso kufur nikmat. Mergo apa? Sampeyan ndek nikmat mbok maksiat wis kufur nikmat. Tapi nek wis kufure iki kakean ngono lho, mendominasi, maka datanglah azab. Ning kene melane wahal nujazi illa kafur. Yakni tidaklah kami Allah menyiksa, mengadab sapa illal kafur kejaba wong sing akeh kufure. Dan ini terjadi ayat ini surat Saba terjadi ning gone negeri Sabak sing gemah ripah lo jinawe niku nggih. Jadi negeri Sabak iki ana apa iku ning kono ana sampai ana kebun sing ketika dilambangkan diceritakan di kitab-kitab itu ketika orang masuk kebun nyunggi apa jenenge iku? Apa ada buah itu metu iki penuh dengan buah pisan. Keranjang. Saking subure, saking banyake buah-buahan. Karena mereka kufur, maka diadab karo Allah berupa banjir. Ditekano banjir, Pak. Tekano banjir, terus ning kono bar banjir ditukulno neh tukulan-tukulan sing pokoke pahit ambekan beberapa bidara. Jadi maune kebun sing produktif bareng kena banjir terus tukul neh malah tanduran sing pahit. Dadi ora tandurane mau tukul neh semineh ngono mboten, Pak. Tukul dengan tanduran yang lain. Mulane kadang-kadang kula iki ya gumun. Kula kadang gumun kaya ning nggone anu lho. Ning nggone alas iku kadang ana jengglongan iku nek ketiga kan ra ana apa-apane. Bareng kono udan kok ya ana iwake iku kondi. Nggih. Iku kondi. Ning tengah alas kadang ana ngono. Iku iwake kondi icire ini. Kan ngono. Mulane kaya ngene iki mau yo, wit-witan buah-buahan keterak banjir otomatis kan sing tukul mestine sing keterak banjir mang tukul meneh to. Iki kok tukul wit-witan liya ngoten. Tukul wit-witan sing pahit. Nih. Ambekan beberapa daun bidara nggih. Pohon bidara. Nggih, Sabak, negeri Sabak nggih. Ya, Sabak nggih. Oh, sekarang. Ya, Bu. Sabak, negeri Sabak nggih. Wa qala ta'ala ngendika sinten Allah taala inna qad ukhiya ilaina annal adzaba 'ala man kadzdzaba tawalla nggih. Wa qala ta'ala ngendika sinten Allah taala nggih. Mulane sing jelas kita itu jangan kufur nikmat. Artinya apa ngene lho? Artinya iku kufure kita itu jangan mendominasi kehidupan kita. Nek kufur jelas lho kita iku. Kok gak kufur piye le? Sehat yo dienggo maksiat. Ndek dhuwit kadang yo dienggo maksiat. Nggih. Ya tetep kufur to jenenge. Cuma yo nggih to Pak nggih. Enggak mungkin to kita gak berbuat maksiat itu nek kita mau menghisap diri setiap hari. Sehingga kita mau enggak mau tetap kufur nikmat. Tapi kita harus bisa menghisap diri. Jangan sampai kufur nikmat ini mendominasi. Sehingga nek mendominasi kita bisa mendapatkan adab Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek gak mendominasi isih akeh isih cara ditimbang isih abot syukure insyaallah isih selamatkan ngoten. Mergo gak bisa kita menghindari maksiat itu gak bisa. Nggih. Kecuali memang ditolong Allah Subhanahu wa taala. Itu pun kekasih-kasih Allah tetap dijatuhkan oleh Allah kepada kemaksiatan tetepan meskipun ditolong Allah Subhanahu wa taala. Gak ono sing maksum masalahnya kan ngoten. Hanya mahfud terjaga tapi juga tetap sekali tempo berbuat maksiat kan ngoten. Sing penting gak mendominasi nggih. Wa qala ta'ala gitu sama. Non? Mboten. Wali pun gak maksum, istilahnya mahfud dijaga karo Allah. Ketika dia itu sudah mendekatkan diri kepada Allah dengan ya wajib dan sunnah, ya, terus akhirnya dijaga oleh Allah dari berbuat maksiat, gitu loh. Ditolong untuk berbuat taat. Tapi sebelum itu dia banyak berbuat dosa juga kan. Makanya jenenge mboten maksum. Nek maksum memang dijaga dari awal sampai akhir oleh Allah Subhanahu wa taala. Para nabi itu dijaga dari awal sampai akhir. Tapi nek wali itu dijagane ketika dia sudah mau mendekatkan diri kepada Allah lewat yang wajib itu ning hadisnya dan wajib sunnah kemudian lagi mahfud dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala.
Wa qala ta'ala gitu sinten Allah taala inna qad uhiya inna sak temene iku qad uhiya teman-teman den wahyuake ilaina maring kita annal adzaba sak temene siksa iku alaman ngatas wong kadzdzaba kang mendustakan sapa man wa ta'ala berpaling sapa man. Jadi sing disiksa Allah itu adalah orang-orang yang mendustakan ayat-ayat Allah, mendustakan Rasulullah nggih dan orang-orang yang berpaling dari syariat Allah Subhanahu wa taala nggih. Adapun kita tidak berpaling dari syariat Allah, insya Allah tidak termasuk orang-orang yang diadab oleh Allah Subhanahu wa taala. Muga Allah iku rahmati gede banget nggih. Wa qala ta'ala ngendika sinten Allah taala wa rahmati wasiat kullasyai'in. Wa rahmati lan utahe rahmat ingsun iku wasiat luas nggih. Kullasyai'in ing saben-saben sesuatu, yakni luas maksudnya amot nggih. Jadi amot apa rahmat kullasyai'in ing saben-saben sesuatu, yakni maksudnya apa iku rahmate Allah iku ngalahno bendune Allah Subhanahu wa taala. Mengalih ning hadis iki kata rabbukum ala nafsihi rahmah. Nah, Allah sudah mencatat nggih, menetapkan bagi dirinya sifat rahmat nggih. Inna rahmati taghlibu ghadabi ning gone hadis niku. Inna rahmati taghlibu ghadabi. Sesungguhnya rahmatku iku mengalahkan murkaku. Mulane wong ngger isih Islam wis to, ngger isih Islam mulane dikei harap-harap meskipun mau dibadi-wedeni tapi dikei harapan. Asal isih Islam Allah iku rahmate gede nggih. Namun apa? Namun nanti nek wonge Islam lah nek mlete kan tingkatan surgane beda-beda ngono lho. Masalahe ning kono. Mulane ning kene kok enek iki hadise niki kula waos nggih kersane roh beda-bedane tingkatane nggih. Wa an Ubadah bin Samit radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man utai sapana iku syahida lamun nekseni sinten man an alla ilaha illallah sak temene ora ana kang hak den ibadahi ora ana ilah nggih sesembahan iku hakun hak illallah ing kejaba Allah wahdahu halis wiji Allah la syarika la ora nyekutokno ora ana sekutu iku maujud lahu kedue Allah wa anna Muhammadan sak temene Muhammad iku abduhu hambane Allah wa rasulun utusane Allah wa anna Isa lan sabene Nabi Isa iku Abdullah wa rasuluh hambane Allah lan utusane Allah wa kalimatuhu lan kalimate Allah alqaha kang nibaake sinten Allah ha ing kalimat ila Maryam maring Maryam wa ruhun lan ruh nggih minhu saking Allah wa annal jannata la tamne swarga iku hakun hak wa anan nar lan satemene neraka iku hakun hak. Wong nek wis iki mang wis bersyahadat wis apa iku mengimani Nabi Muhammad yakni bersyahadat mau dan mengimani Nabi Isa nggih bahwa Nabi Isa itu utusane Allah, mengimani tentang Maryam nggih sing duwe anak tanpa bapak niku nggih dan juga beriman surga dan neraka itu benar nggih adkhalahu mongko nglebokake hu ing man sinten Allah wal jannata ing swarga. Wong nek ngene wis dijamin mlebu surga, dijamin karo Allah. Iki harapan besar nggih bagi kita nggih, harapan gede. Dijamin mlebu surga. Alama ing ngatasé sesuatu kana kang ana nggih. Apa mau minawi saking amale man, yakni sesuai amalnya masing-masing. Angger wis iman nggih, wis iman bener-bener gak musyrik nggih, iman kepada Allah, gak musyrik wis bersyahadat nggih. Wis iman mbekan ana Nabi Isa iku juga utusane Allah, nggih hamba mbek utusane, terusan iman tentang masalah Maryam duwe anak tanpa bapak niku nggih, dan iman kepada surga neraka wis kuwi tok nggih. Ngamalno sing wajib-wajib duwe dosa lah misale iku dijamin karo Allah mlebu surga, tapi sesuai amale masing-masing. Nah, sing dadi masalah iki sesuai amale masing-masing. Bagi wong-wong sing wis bertauhid iku mikire iku surgane sesuai amale mang lho mikire. Dadi nek iso iku kita iku surgane iku sing tinggi kan ngoten. Non? Tidak, orang bertauhid tidak masuk neraka. Karena apa? Iki mau inna rahmati taghlibu ghadabi. Sejujurnya rahmatku iku apa iku mengalahkan murkaku. Murka seharusnya dilebokno neraka karo Allah di sepuro. Ya kan ngoten. Iki harapan bagi kita nggih. Rahmate didahulukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Iki bagi orang-orang yang bertauhid nggih. Tapi ketika ada unsur kesyirikan, maka meskipun syirik asghar iki lho Pak sing bahaya. Yang kita pikirkan ini tingkat derajat kita di surga dan kita memikirkan tentang syirik asghar. Meskipun kita wis bertauhid gak syirik akbar, tapi nek ana syirik asghar iki
tidak disepuro karo Allah Subhanahu wa taala. Rahmate iku gak iso. Mergo apa? Enek kesirikan. Mergo ning ayat Quran apa iku innallaha la yaghfiru ayyusyraka bihi niku. Nek musyrik gak disepuro nek gak tobat ning Allah Subhanahu wa taala. Sehingga yang kita pikirkan bagi orang-orang yang bertauhid itu masalah syirik asghar, mergo syirik akbar mungkin selesai ya kita. Insya Allah mboten syirik akbar, syirik asghar kita pikirkan dan juga kita pikirkan amalan kita untuk menuju derajat kita di surga Allah Subhanahu wa taala. Mergo dijamin angger wis bertauhid dijamin surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Dakhulal jannah. Lah iya. Heeh. Ngene dakhulal jannah dijamin masuk surga. Tapi ya iki nanti tetepan alama kana minal amal. Itu hanya apa cara karcis masuk surgane, tapi surgane ning endi sesuai amale. Tapi enak meneh. Nggih. Nggih. Mudah nggih. Ya. Nggih. Itu nanti begini, karena orang Islam yang bertauhid pun nanti ada yang masuk neraka. Cuma di sini ketika sudah bertauhid, maksudnya dipastikan surga itu tidak kekal di neraka. Itu batasannya. Tidak kekal di neraka. Sehingga orang-orang yang sudah bersyahadat, meskipun nanti ternyata dia berbuat dosa besar misalnya, atau berbuat dosa-dosa kepada manusia yang lain dan dia tidak berdoa dan tidak minta maaf, maka ada ancaman dia untuk di neraka. Atau dosanya dia kepada Allah, terserah Allah nanti diancam atau diampuni. Tapi melihat dari rahmat Allah, insya Allah lebih banyak yang diampuni. Mungkin yang tidak diampuni itu kemungkinan besar itu orang-orang yang berdosa terhadap sesamanya. Sehingga orang-orang yang bertauhid itu ketika masih membuat dosa nanti meskipun masuk neraka tidak kekal di dalam neraka karena apa? Sudah dijamin masuk surga. Hubungannya dengan sholat ya asal dia tidak mengingkari syariat sholat, insya Allah masih masuk surga. Karena ketika mengingkari itulah dia baru kafir. Kalau tidak mengingkari dia dosa besar. Jadi orang tidak sholat dikarenakan dia memang malas untuk sholat, maka dia dosa besar. Tapi orang tidak sholat karena mengingkari bahwa sholat tidak wajib, baru kafir. Manhaj salaf. Nggih, sampun nak mboten mawon nggih. Niku mboten selesai nek diterusne nggih. Wallahu taala alam sampun ajeng nggih. Wallahu taala alam subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.